Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan Syawal halal bihalal, karo sing kenal lan durung kenal, muga dosa padha kabeh ical, lakune sae tekan ing ajal. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bulan Syawal klambine tuku ning emol, tuku ning muga lebar poso padha kabeh sadar, utang puasa kudu di yarirma. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wulan Syawal salam salaman, sing tukaran maaf maafan, sing padha sae tambah kaberkahan, sing tesi jomblo aduh kasihan. Nirma salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Dugi sebelah wingking mriko. Halo, assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Niki nuwun sewu sanget. Mbok pilih banser panitia badhe ngatur sak porete, nanging kok menawi pertama pedagang bakul kok mboten tertib nggih, nuwun sewu. Niki ganggu fokuse pengajian. Boleh pedagang sadean podo-podo golek rezeki ning ya menghormati panitia. Soale panitia niki lek ngatur niku nun sewu mpun jerimet sangat. Jerimet. Pirsa jerimet. Ibu-ibu pokonge do gede-gede. Lek lungguh mawon niki sampai mangan panggonan. Lah nek panitiane mboten dibantu kali tertipe teng sebelah kanan mriko, bapak-bapak sing teng wingking mpun cekap mboten saged dorong-dorong sing teng ajeng mriki. Soale ngapunten sing teng ajeng mriki pun lungguh sedanten, berarti niki panggenane pun kekunci. Soale ngapunten kathah lansia-lansia. Nggih to niki, Bu? Oh, mboten lansia. Oh, ngakune tesi gadis niki. Geng. Ibu-ibu lansia, perawan-perawan lansia niki pun sami lungguh teng ngajeng. Dados sing teng wingking pangapunten ingkang kathah pun boten saged dorong-dorong meleh. Mbok pilih banser badhe ngatur, sing diatur malah wingking mriko. Kersane mboten sami jumeneng tapi malah dorong-dorong mesake sing teng ngajeng mriki supaya
lek ngaji saged fokus. Ngaten nggih Bu. Sing sami kepanasan sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Justru mergo panase srengenge dinten menika badane tambah sehat. Sehate wal afiyah. Amin Allahumma. Sae-saene rejeki niku badan sehat. Alhamdulillah. Bukti nyata TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Bareng dina riyaya Idul Fitri sofane anyar regane 14 yuta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Padahal sing sak jenenge rejeki niku ya apik kabeh. Ning jebule sak awon-awone rejeki niku bondo donya. Ning sak sae-saene rejeki badan sehat. Bukti nyata wingi saged poso bulan Ramadan. Salah sak tunggile syarat poso niku adalah badan sehat ya kuat nglampahi poso. Mula mergo wingi diparingi sehat saged nglampahi poso Ramadan. Alhamdulillah dinten menika kita mendapatkan ranking Id niku artine kembali, Fitri niku artine suci. Mergo wis puasa Ramadan pantes mawon nek sakniki kita kembali suci. Alhamdulillah. Berarti sing duwe Idul Fitri ya wong sing puasa Ramadan. Sing ora poso Ramadan ora duwe Idul Fitri. Duwene mung alor Idul wetan. Pinter-pinter jenengan. Mula Idul Fitri cara piyai Jakarta disebut lebaran. Lebaran maksude lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ora duwe lebaran. Poso ora tuku klambi anyar. Ana wong kene ngono. Poso tuku klambi anyar. Mula lebaran cara nggen kula Cilacap disebut badak. Cara mriki? Oh. Cara Cilacap badak, cara mriki? Bodo niku asal kata dari bada. Karena bodo bada asal kata saking bada. Bada artine setelah. Setelah apa? Setelah puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe bodo ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ora duwe bodo. Poso ora omahe dicet. Wonten tiyang mriki kados niku ora poso tapi melu bodo wonten. Mangkat bonge, mangkat. Klambine warna nopo? Klambine warna ireng. Kerudungnya warna nopo? Bener-bener ya. Sengaja sampean ki ngarani sing lagi ceramah. Kula jenengan sedaya saged pikantuk Idul Fitri sebab kala wingi sampun nglampahi kewajibane wong Islam puasa ana dinten bulan Ramadan. Sampai-sampai Kanjeng Nabi ngendikaaken idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Nek teko bulan Ramadan pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, setan-setan podo dibelenggu, setane dibel
dibelenggu niku dibondo, dibondo niku dijiret niku diiket niku ditaleni niku didadung niku dirut niku dikerangkeng niku dijiret. Cara mriki napa? Dalam cancang apa cangcang? Oh cangcang. Pak Lurah jebule piyayi desa Sudimoro Jurang niku bahasane campur Hongkong. Cang ape. Tak ulang. Menawi teko bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang-cang. Cang pantesan wingi pas bulan Ramadan kan kita puasa rasane enteng nggih mboten? Sing sakniki puasa Syawal mesti rasane lek poso abot, soale sing lintune jajan jenengan mboten. Napa mali menawi bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicangcang. Ngibadah rasane semangat, maca Quran rasane mempeng, salat tarawih mawon rasane giat. Soale napa? Teng bulan Ramadan mboten digodha setan, soale setane padha di pertinyi menawi teng bulan Ramadan setane dicangcang, kok wingi teng bulan Ramadan masih sering kita jumpai ana wong lanang Islam agamane, sehat badane, ora head ora datang bulan, ora meteng ora babaran, dudu musafir yo ora lagi haid ora datang bulan, kok udut ning ngisor wit gedang. Mereka yang dengan sengaja ora gelem nglakoni poso niku mergo digodha setan apa mergo ketempelan setan? Napa? Ketempelan. Lah jare setane dicangcang. Tak ulang. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Nek teko bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicangcang. Tapi kok tesi kata wong Islam sehat badane, mboten sakit, mboten musafir, kok malah nyedot es ning pinggir dalan. Mereka yang sengaja ora gelem nglakoni poso anu digodha setan, ketempelan setan, napa kesetanan? Kesetanan. Lho jare dicangcang. Napa? Ucul. Oh. Dadi ning gone Sudimoro Jurang setane anggere Ramadan padha ucul. Memper pantes mula kula jenengan hari ini sing wis padha nglakoni poso berhak mendapatkan Idul Telah puasa sebulan lamanya, jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil khufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, ighfir lana
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kipas angine matur nuwun mboten napa-napa. Tak bareng-bareng karo jamaah deleweran keringete. Sale niki ngapunten panggunge sakjane nggih jembar ning kana memang saking antusiasnya warga dados rada kebek niki mboten masalah matur nuwun niki pun nonton tisu karo lapel barang. Luar biasa niki lho Pak Dul Khairi kali Ibu Sri Hana gene nanggap mumpuni disengkuyung kali warga Sumo Sudimoro Jurang disengkuyung kali Pak Lurah sehingga pengajiannya meriahnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Soale Pak Lurah, kadang-kadang nek hajat pribadi kok warga masyarakatnya ora guyub rukun nggih mboten mungkin sesukses niki. Lah niki kan karena Pak Dul Khairi karo Ibu Sri Hana duwe hajat saking kepingine nyawanaken mumpuni tenggene Sudimoro Jurang. Akhirnya disengkuyung karo Pak Lurah kali Mbah Yai kali pemudanya sehingga pengajian hari ini mencerminkan warga Tanjung Sari sing guyub rukun. Tepuk tangan sepina malih. Dela-dela kaprok kaya nglepeki dorong nggih Bu nggih. Niki rencana nek semangate ngaji nganten niki kinten-kinten pengajiannya selesai jam pinten mangke? Jam kalih. Oh. Minggah ngaji jam 11 langkung seprapat. Mandape jam kalih sonten. Berarti sholat duhure setengah telu. Oh. Modele wong jurang. Sholat duhur setengah telu. Leres niku Pak Lurah. Ya Allah, Pak Lurah kok kalem sangat ya Bu nggih. Ngomong-ngomong Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Baru dua periode. Ya Allah, dari kalemnya kaya kayane baru 2 periode ning durung balik modal. Mula kok kalem sangat jebulan udah balik modal niki Bu ya Allah. Oh, malah mboten modal. Nggih, sekedap niki ngapunten ingkang kathah nggih Pak. Niki kadose kabele kelungguhan niki. Dados niki njur suara bengung. Nyuwun pangapunten nggih Pak operator sound system nggih. Jenengan kedah memaklumi amargi sak menten kathahe piyayi kepingin mriksani mumpuni. Nggih, cilik ireng merongos. Oh, bisa ora merongos? Bisa ayu. Iya ora ayu kepiye wong dina-dina saiki wis keramas kaya Bu ya. Wis payu rabi dadi tambah matur nuwun Ibu. Niki katose kata kabel ingkang sami kelungguhan. Lajeng ngapunten bapak-bapak sing teng ajeng salon, mbok bilih suarane niki mbrebeg banget teng nggene talingan nggih. Nyuwun pangapunten nggih Bu nggih. Amargi kepripun malih amargi supados ngajine niki semangat dados sak menten kathahe sound sisteme nggih kudu mantep ngajine sampai jam 2 siang apa sore? Sampai jam 2 sore berarti sholat duhure setengah telu. Berarti ngajine telung jam setengah. Masya Allah. Berarti Piyayi Sudimoro Jurang ki geragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Grup rebanan niki jenengan ngiringi kula sampai jam 2 sore sanggup? Nah niki kula sawer dulu niki nggih grup rebananya. Grup rebana dari mana? Dari mriki. Masya Allah. Nyar Pak Lurah, dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Kula jujur mawon Pak Lurah, Pak Yai seneng nyawer santri. Niki santri nggih? Iya santri tapi rada tua sithik ngaten niku.
Mboten santri tenanan ing niki senajan santrine kula sawer kersane tambah semangat, tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Mik ingkang lintu selain mike kula nyon bantuan di off roomin kersane mboten bengung niki kaya kayane niki ana sing mik durung di off kersane niki hanya suaranya saya saja, suara bakul mengko suarane jenengan nggih mangke malih niki bene gantosan lek ngaji ngaten nggih Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Karena kita wingi pun sami nglampahi puasa Ramadan, itu namanya ibadah hakullah, ibadah sing Gusti Allah kemawon ingkang berhak menilai bahkan antuke maringi ganjaran karo wong poso tanpa perantara. Mula dingendikaaken oleh Kanjeng Nabi, puasa niku as-saumuli, Gusti Allah langsung sing bakal maringi penilaian, mergo Gusti Allah sing bakal maringi ganjaran karo wong sing padha poso. Alhamdulillah. Mula tenggene kitab Ihya Ulumuddin dipun jelasaken kali Imam Al-Ghazali, idja'ala Gusti Allah dadosaken as-saumu puasane kula panjenengan sedaya menungso hisnan li auliyaihi wa junnatan. Ternyata puasa niku hisnan wa junnatan, yo tameng yo benteng li auliyaihi kanggo wali-waline Gusti. Berarti nek lebar puasa jenengan malik dadi wali. Ning dudu wali murid, dudu wali santri, waline niku waliullah, wali-waline Gusti. Salah satunggile sifat waliullah adalah zuhud. Zuhud niku meninggalkan harta benda kangge ngibadah, bukan berarti jenengan njur mboten pareng kerja ning nyambut gawene niate kanggo ngibadah teng dalane Gusti. Mergo wis nglampahi ibadah hakullah, kula jenengan bulan Syawal diajak ngibadah ingkang melakukan hak Adam. Sebab ternyata urip ning alam dunya mesti hidup bersosial, butuh tanggane. Butuh sinten? Butuh tanggane. Aku ngerti jenengan sedulure akeh tapi kan padha ning Kalimantan. Kakangin jenengan yo dokter tapi kan ning Jakarta. Jenengan kagungan hajat sing dadi rewang sinten? Tanggane. Jenengan sakit sing tilik sinten? Tanggane. Jenengan barang gawe sing kondangan sinten? Tanggane. Na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik, omahe kebakaran sing tulung pertama sinten? Ya mesti tanggane. Mula hidup bermasyarakat paling susah adalah njogo perasaan, njogo kelakuan, njogo lisan karo tetangga. Betul, betul. Hidup bermasyarakat njogo perasaan. Duwe talang banyu, talange kagungane jenengan, tapi naik udan mesti banyune mbajiri maring omahe tangga. Ora mawi diperintah, yo talange didandani. Pengertian dong. Jenengan kenduri selamatan hajatan, tanggo adoh mawon diundang, tanggo celak aja nganti keliwatan. Pengertian dong. Jenengan duwe wit pelem, oyote ning gone tanahe jenengan, tapi godhonge mesti gawe kotor maring omahe tangga, ora mawi diperintah, wit peleme ditutuhi. Pengertian. Dewit wit sawo, wohe akeh mentolo gede-gede, ora ketang sethithik, tanggane dikon melu nyicipi. Pengertian. Jenengan bangun omah, tangga celak jebule usahane dadi tukang kuli bangunan, ya tanggane dikon nyambet gawe melu ngrewangi bangun omahe jenengan. Pengertian.
sing do kepanasan karo batin. Mumpuni sampean nembe nikah wingi ya durung pernah nyicipi hidup ning masyarakat. Sampean asal ndeplak kuwi gampang. Aku ke wis ngalami sing jenenge urip nang masyarakat. Bisa aku bangun omah tangga celak pegaweane tukang tapi ora tak enggo. Bisane ora tak enggo niku lek nyambut gawe ki portal patel. Ora ana sing rajin babar blas kon nyambut gawe. Nek pancen kerjane kok ora rajin, kerjane nggak profesional, ngundang tukang sing ahli saking tangga dusun, tapi tanggane jenengan tetep dikon nyambut gawe ora ketang dadi kuli aduk bangunan semen. Supaya napa? Hidup bermasyarakat saling menjaga perasaan. Lah sing dadi kuli bangunan nek sing suamine lagi kerja, bojo wedok kudu luwih pengertian. Wong sing lanang lagi kerja bangun omahe tangga, anake aja nganti melu ngintil. Bapake kerja anake ngintil, mesti ngintile pas lagi medangan. Onten tiyang mriki kados niku bojone kerja tapi sing wedok ora pengertian. Onten mangkat wonge lambene warna napa? Ceramah dhewe kena bumerang dhewe niki kula. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka menawi Idul Fitri kula panjenengan sedaya diajak halalun bi halalin, ngapura-ngapuranan. Soale napa? Senajan ora tahu ketemu menungso niki tetep lampah duwe dosa. Hari ini akeh sing padha ngucap ngene iki lah, mumpuni aku kan sak lawas-lawas urip ning perantauan, mosok bareng bali maring Sudimoro kok malah kon njaluk ngapura karo tangga. Tahu ketemu ora berarti kan ra ndek dosa. Niki sing salah kaprah jaman sakniki. Mula pantes kala wingi Mbah Kyai Makin Khudori ngendikaaken riyaya taun niki krasa sep laras mboten niku. Soale sakniki lek njaluk ngapura, lek sungkeman niku cukup tenggene tulisan HP. Kami keluarga besar Ubaidullah Lurah Tanjung Sari mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri minal aidin walfa. Mohon maaf lahir dan pantes sungkeman sakniki sepi nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Soale lek njaluk ngapura lewat napa salah? Mumpuni ya mboten salah. Ning sing jenenge wong njaluk ngapura ki ana aturane. Napa aturane wong njaluk ngapura? Cerita karo sing disuwuni ngapunten, dosa napa sing pernah dilakoni. Mboten saged diglobal. Wong hari ini wonge padha salah kaprah, malah lek ngucap jarene ora tahu ketemu jare ora duwe dosa. Padahal jenenge wong Indonesia ki lambene lambe tropis. Napa niku lambe tropis? Lambe sing weruh apa bae mesti lambene ngenyis. Ngerti-ngerti anake tangga nganti puluhan tahun durung nikah, bareng liwat ya dirasani, ih prawan tuwa. Bareng wis payu nikah duwe jodoh, tanggane sing ngrasani maning jarene wanita karir, sekolahe tekan sarjana, bareng rapi kok entuke suami santri. Ya mung kedadar kedodor sarungan tok. Wis lagi seneng-seneng urip dhewe-dhewe masing-masing karo keluarga kok tanggane ana sing ngucap maneh bulan tahun bocor meteng-meteng. Ketara ki sing lanang ora urip. Bareng wis ikhtiar doa, ikhtiar usaha, onje sekedap sebelah kanan Pak Banser, saya harap antuke maringi pirsa ken sami lungguh nggih kali diparingi wekdalan lokasi. Soale jenenge tiang lungguh niku kan makan lokasi.
sing bokonge gedhe, sing sukune dawa barang. Nah, dados ngatos-atos pelan-pelan mawon, pelan-pelan nggih. Soale pancen niki antusiase warga tambah siang malah tambah kuatak niki jamaah. Pas kula dugi teng Tanjung Sari niki jujur kemawon kula wau batin anu Pak Lurah, Pak Kiai sing kumise jelabet kados Pak Kaduse. Pak Kadus, Masya Allah. Kadus Sudi Moron Jurang sing kumis yang jelabet kaya tambang dadung sapi. Pak Lurah, dalem mangke niki mriksani Pak Kadus niku radi kesasar kula. Mriksani Pak Kadus niku ya ngagem sarung, ngangge kemeja, ngangge jas sekalian. Lah mangke niki salah alamat. Niki lurah Kadus apa pengantin sunat? Ya Allah, ya Allah. Nggih. Pak Lurah wau saderengipun panjenengan rawuh wonten lokasi transit dalemipun Pak Dul Khairi kaliyan Ibu Sri Hana, wau Pak Kadus niku ingkang maringi pirsa bilih mangke sekedap malih Pak Lurah rawuh tenang mawon niki kula serat mawon asmane. Saleh wau kula tanglet kali mantune Bu Sri Hana, mantune Pak Dul Khairi, kula tanglet, Mbak nyuwun piterang mriki Pak Lurah asmane sinten? Asmane Abdul Japar kados niku. Kula lah terus mangke niki kula tanglet kali Pak Kadus, anu Pak Kadus niki Pak Lurah asmane sinten? Ubaidullah. Kula mbatin ki sing bener Abdul Japar apa Ubaidullah? Jebule kula tangleti, anu ngapunten kula teng mriki ana anak mantu dadi mboten patoso paham. Sampai mangke niki kula tanglet nali asma ketua panitia asmane sinten? Kula tanglet nali. Lah karo mantune dijawab Fatul Qorib kados niku. Lah akhirnya panitia sing leres mangke niki, Mbak sanes Fatul Qorib, ketua panitiane Ahmad Muzaki. Lagi klentu-klentu mawon pantesan kula mangkat teng mriki nggih klentu alamat, Bu. Perjanjian panitia kula dijemput tenggene kantor kecamatan Bandungan. Dijempute tenggene kecamatan Bandungan. Lah kula mangkat pancen malah saking Windu Sari. Kula nggih mangke niki sumerep jenengan pada tindak tenggene pengajian mriki. Ning kok kula jemputane tenggene Bandungan. Niki kok jamaah berduyun-duyun pada rawuh mangkat. Akhire mangke niki kula tanglet, Bu, jenengan nindaki pengaosane sinten? Mbak Mumpuni. Lah nyobatin, lho kok malah keliwatan. Jebule saking mangkat alamate klentu, asmane lurah ya klentu, asmane ketua panitia ya klentu. Ning alhamdulillah insyaallah amplope mboten klentu niki nggih. Abdul Khairi. Guyonan. Pramila monggo sing sami teng sebelah kanan pangapunten ingkang kathah. Jenengan pun rawuh kepanasan, ra keduman senek. Keduman senek mboten? Ya Allah, ora keduman senek, mula melu urunan. Menawi Pak Dul Khairi damel senek nganti 7.250 ya ngapunten boten sanggup lek damel senek nganti ewonan. Dados ya pangapunten ingkang kathah, jenengan senajan boten keduman senek ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Muga-muga nambahi rezeki sing barokah. Amin Allahumma. Indonesia lambene lambe tropis, lambene lambe ngenyis. Senajan ora pernah ketemu ning ati niki kadang seringe rasan-rasan. Bareng anake tangga iso babaran iso meteng, puputan bayi tasakuran akikoh, tanggane tilik bayi karo ngrasani meneh. Lambene ora mirip bapake. Ana wong kene wis njaluk ngapura tapi wonten. Mangkat wonge klambine warna napa? Bener-bener ya iki nembe ana lho sejarah pengajian jamaahe ngarani bunyaine nganti nggo tumbal ki nembe ana. Yakin ki wong Sudi
Moron jurang tok iki modele. Pantesan Pak Lurah kalem model ngaten niku. Kuatos mbok kena bumerange sampean. Bunyaine ben nggo tumbal ning kene. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Jika telah puasa lisan kita dijaga. Jika telah puasa lisan kita dijaga. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan Al-Qur'an, bulan suci Ramadan. Tadarus tadabur, mari kita amalkan sebagai petunjuk insan, insan di akhir zaman. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Niki yakin ngajine sampai jam 2 sore? Ibu-ibu kuat? Patang jam kuat? Bapak-bapak sanggup? Masya Allah, bapaknya sanggup, ibune kuat, nyong ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Sak mangke mbah-mbah ingkang sami jumeneng kok radi kirang sekeco, panjenengan ampun maksa kehendak nggih mbah nggih. Monggo panjenengan matos lokasi ingkang sekeco. Soale ngaji niku ya mastatoktum sesuai kemampuan. Jangan sampai maksa-maksa kepanasan padahal kagungan riwayat penyakit lan sik piturute. Monggo panjenengan matos lokasi ingkang sekeco. Mudah-mudahan lancar barokah mboten nonton halangan napa-napa. Amin Allahumma. Lanjut terus, senajan ora pernah ketemu kok diajak acara halalun bihalalin, ngakune ora duwe dosa, tapi kita niki diajak silaturahim. Mula sak jatosipun nggih menawi bulan Syawal ngeten niki paling tepat tulisane niku pengajian dalam rangka silaturahim. Soale napa? Silatun niku artine nepungaken, rahim niku artine welas asih. Dadi senajan ora pernah ketemu ngakune ora duwe dosa, tapi nek diajak silaturahim padha-padha nepungaken welas asih. Mula saking pun menika kana wis nglakoni poso, senajan kok kula panjenengan sedaya wis nglampahi ibadah wajib ning bulan Syawal diajak sungkeman karena menungso mesti kagungan salah, kagungan dosa. Mula nek njaluk ngapura ana aturane, ngene iku tenggene kitab Al-Ibris. Sami-sami tanggene kitab wong Kristen juga namanya kitab Injil utawi disebut kitab Bible.
niku diriwayataken biyen Nabi Daud alaihissalam seorang nabi plus seorang raja. Saking sugih piyambake dadi raja, piyambake kagungan ribuan prajurit. Plus saking sugih piyambake lek dadi raja, jebule Nabi Daud kagungan istri berjumlah 99 guys. 90 Pak Lurah batin. Wong aku garwane siji tak rumat ya ora entek-entek kok. Nabi Daud garwane 90 songo. 90 songo napa 90 sanga? Sanga napa songo? Songo napa sanga? Wau Bu Srihana niku ngendikaaken, Mbak Mumpuni kula niku nanggap jenengan karena memang kula ting pundi mawon jenengan ngaji kula mangkat sampai teng Muntilan niku tak dugeni teng mriku Mbak Mumpuni saking cintane kula kali jenengan. Mula sing akhirnya kula matur sama suami saya bilang sama sang suami, ayang embeb yo karep-karepe Bu Srihana kok yo garwa-garwane piyambak yo ora masalah. Ayang embeb lajeng Pak Abdul Khairi ngendikaken, iya ayang mami. Wonten napa Pak, aku niki kan anake alhamdulillah wis 8. Nggih ta 8 Bu Srihana. Anu papat kan mestine rumah tangganan kan dadi 8. Anake kula alhamdulillah ampun do ngaji kabeh, do sukses kabeh. Aku ki yo ngrewangi jenengan sadean sayur. Kula kepingin ki nanggap Mumpuni. Lah Pak Abdul Khairi tanglet malih, Mumpuni niku sinten Bu? Mumpuni niku wong wedok sing saka Cilacap sing sakniki wis dadi wong Temanggung. Alhamdulillah Pak, kula niku saben-saben ngrungokke Mumpuni ngaji kok rasa ati kepingin ndugekaken Mumpuni tenggene acara tenggene desa Sudi Moro Jurang. Niku acarane dalam rangka napa nggih Pak, kula bingung. Akhirnya Pak Abdul Khairi sowan tenggene Pak Lurah, sowan tenggene para masyayikh, akhirnya acarane dalam rangka halal bihalal. Tapi pancen niki ana layos, ana tarup, ana sak werna-wernane direwangi karo masyarakat, sak panggung sak kembange, tapi pancen amplope Mumpuni khusus saking Abdul Khairi. Sak isine ora mung amplop-amplop pedok. Lah akhirnya tonggo tepali tanglet Bu Srihana jenengan pengawasan nanggap Mumpuni niku dalam rangka nopo? Bu Srihana bingung dalam rangka nopo ya? Yes pokoknya dalam rangka nanggap Mumpuni. Sing penting masyarakat do kumpul do ngapura-ngapuranan. Alhamdulillah pengajiannya terlaksana semeriah ini, mangke ngajine sampai jam 2 sore. Estu niku berarti sholat duhur 2:30. Oh, sholat asare 5:30. Modele wong Tanjung Sari. Ya mudah-mudahan sedaya dosa-dosa diampura kabeh Allahumma. Nabi Daud garwane 99. Ternyata hidupnya Nabi Daud niku 3 hari. Hari pertama khusus kanggo ngurusi kepemerintahan, hari kedua khusus kanggo ibadah dumateng Gusti Allah. Sekali Nabi Daud sholat tenggene musolane piyambake, dheweke dijaga karo 3000 prajurit saking kepingine lek sholat khusyuk karo Gusti Allah. Dan hari ketiga khusus untuk mengerjakan PR, melakukan anu dengan 99 istrinya. Ya Allah, 99 kok dikerjani sedino. Napa? Treol. Napa Bu? Treol. What is a treol? Treol niku napa Pak Lurah? Oh kesayangan. Napa nek sing kesayangan? Napa nek sing treol? Oh sukune. Isa-isane jalan ngaji kok pikirane rono-rono. Berarti nek kesel niku cara mriki diwastani teol.
Oh, lah nek mumpuni ceramah kesel berarti sing teol apa nih? Oh cangkeme. Nambe ono ki pengajian punya ini dicangkem-cangkemno ya. Nambe ono niki. Berarti mumpuni nek kesel niki ceramahe cangkeme nganti teol. Oh ya Allah, lah Nabi Daud ngerjani 99 bojo niku ternyata sampai mung sedina tok apa ora teol. Mawon, ana mawone niku. Nabi Daud ngucap ngeten, ya Allah, bojoku kok nembe 99 kok nanggung temen. Jarene 99 niku nanggung. Ternyata Nabi Daud punya hajat, punya itikad, kepingin nggenepi bojone yang tadinya 99 supaya berjumlah dadi. Kok pinter jenengan Bu? Dadi 100. Sewaktu Nabi Daud melakukan perjalanan kenegaraan, Nabi Daud boten sengaja meriksani ana wong wedok cantiknya luar biasa. Ana wong wedok ayu, gedhe dhuwur, lencir kuning, irunge bangir, mripate mincis mripate belalak, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya mumpuni. Kok guyune ora trima sampean iki? Saking ayune nganti semok denok montok sampai nganggo kol-kolah kubruk sekalian saking ayune. Lah Nabi Daud meriksani sepisan langsung kepincut jatuh cinta. Akhirnya Nabi Daud ngutus intel ken mencari alamate niku wong wedok ayu. Bareng ketemu alamate ternyata iku wong wedok ayu statuse wis duwe. Kok pinter meneh jenengan ki? Siapa bojonya? Kok bojonya? Siapa suaminya wong wedok ayu? Ternyata suaminya bernama Uryan bin Hana. Siapa Uryan bin Hana? Prajurit Nabi Daud. Ning prajurit kelas kroco, cara tentara ya tingkate nembe kopral. Ning saking krocone dadi kopral kaprel. Ning ternyata bojone ayu banget. Nabi Daud meriksani langsung kepincut. Disitulah Nabi Daud ngucap, ya Allah, aku kok jatuh cinta karo bojone wong. Piye carane ya iku wong wedok ben dadi rondo. Ngaten Bu. Sing akhirnya Nabi Daud diam-diam memanggil prajurit kroconya yang bernama Uryan bin Hana. Tiba-tiba Uryan bin Hana yang tadinya statusnya kopral langsung dilantik dadi jenderal. Niki ternyata politiknya Nabi Daud. Supaya niku Uryan bin Hana mangkat maring medan perang, dan ternyata betul ketika ada perang mangkat tenggene medan perang. Uryan bin Hana yo seneng, wong statusnya jenderal, gaji mundat. Ternyata teng medan perang karena mboten ngerti ngilmune, tur bodoh ora ngerti carane perang, malah ternyata lek perang maju ngarep dhewe, ketebas pedang mati dhisik dhewe. Bareng mati di medan perang memang mati syahid, tapi akhirnya istrinya dadi rondo, langsung dinikah karo Nabi Daud, dijadikan istri yang nomor. Kepinter jenengan ya Bu. Bareng wis dinikah, nikahnya baru usia 2 bulan ono insiden kejadian. Nabi Daud pas lagi sholat teng musolane piyambake kan dijogo 3.000 prajurit. Ternyata pas lagi zikir wiridan, Nabi Daud niki teng lebete musola mireng, teng jawine musola kok onten tiang ribut. Akhirnya karena merasa terganggu, Nabi Daud keluar dari musola meriksani ngecek ono ribut-ribut nopo. Ternyata bareng dipirsani teng Nabi Daud ada 2 orang laki-laki yang sedang tukaran padu hebat sampai hampir gelut. Akhirnya ditegur teng Nabi Daud, bapak-bapak, sampai nek gelut single ki aja ning musola, dudu panggonane. Nah sampean arep padha gelut mering lapangan Tanjung Sari Jembar kene nek arep padha gelut, ana apa sampean kok do tukaran? Salah satunya ada yang menjawab, ya Nabi Daud alaihissalam, duhai raja kula, kula nyuwun pangapunten, kepripun kula mboten tukaran karo wong iki, sebab kula niki miskin ning kula punya harga diri.
Kula melarat ning kula punya tanggung jawab. Kula niki wong miskin duwe harta mung wedhus siji-sijine til. Lah kok direbut karo wong lanang iki sing wedhuse wis 99. Bareng wong lanang kuwi mau ngucap pangandikan begitu, Nabi Daud langsung gemyobyos keringet dingin, piyambake langsung gigil keweden, melayu maring kerajaan, mlebet tenggene jero kamar, umpetan ning sakjroning kemul. What is a kemul? Kemul is a selimut. You know kemul? Yes, I do pakdel. Nabi Daud niki umpetan ning jero kemul gemeter sampai piyambake niku ngucap, ya Allah, aku kok wedi nemen ngeten niki rasane ya Allah. Aku ngerti iku mangke niki wong lanang kalih ke dudu menungso. Kula yakin niku wong lanang kalih mangke niki dudu menungso ya Allah. Piyambake gemeter karo keweden. Ternyata betul tebakannya Nabi Daud alaihissalam. Dua orang laki-laki yang sedang tukaran gelut memang bukan manusia, tapi jelmaane malaikat Jibril kali malaikat Mikail ingkang diutus langsung oleh Gusti Allah ke negur Nabi Daud karena seorang nabi ora pantes kagungan sifat licik model begitu. Akhirnya malaikat Jibril malik paring bentuk semula mlebet tenggene jero kamare Nabi Daud kanthi ngucap, Daud, metu ngene. Bojone 100 kok cemen. Temone aku rene. Akhirnya metu saka kemul. Wonten dawuh napa malaikat? Ngerti apa salahmu? Ngertos malaikat. Apa salahmu? Ngrebut bojone wong. Salah apa bener? Bener tapi rada salah. Piye ceritane ana bener rada salah? Yo, apa salahe kula malaikat? Aku kan nikah karo rondo. Statusnya rondo tak nikah kan aku rasalah malaikat. Udan dadaan niku Bu. Berarti niki panggung tarupe empun dibangun kawit wingi, dipasang kawit wingi sonten Jawa. Oh pantesan udane niku milih karo jenengan Bu. Ya Allah, aman nggih mboten napa-napa. Nggih sing kenging toyane Jawa, senajan mboten Jawa kok jenengan malah teles bajune Bu. Tandane ya barokah kabeh Allahumma. Nggih ngapunten ingkang kathah. Niki ngajine sampai jam 2 sore. Mboten napa-napa. Saestu ngajine sampai jam 2 sore to? Sing sami kepanasan saestu monggo payunge diagem, mbok badhe cari lokasi yang sekeco, Pak Banser mangke saged mengarahkan napa malih lare-lare alit ingkang kathah ngeten iki sami diajak ngaos. Mugi-mugi anak-anak kita yang diajak teng pengajian mudah-mudahan dados lare sing saleh-salehah, lare sing qurrata ayun, lare sing migunembung agama manusa lan bangsa. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut, apa aku salah nikah karo rondo? Ora salah Bu Daud, ning caramu kuwi sing marake Gusti Allah njur negur sampean. Bisa niku wong wedok dadi rondo kan politik busukmu. Ya kowe bojone wong wedok kuwi mau jebule dadi jenderal kon mangkat maring medan perang njur mati mergo politike sampean. Saiki sampean jaluk ngapura karo Uryan bin Hana. Ternyata Nabi Daud ngucap, malaikat, Uryan ke wis mati, piye aku arep jaluk ngapura? Akhirnya malaikat Jibril jawab malih, Daud, Gusti Allah ora bakal ngapurani dosa-dosamu nek Uryan bin Hana durung ngapurani karo kesalahanmu. Saiki mangkat maring kubrane Uryan, jaluk ngapura sing tenanan. Nggih, sandika dawuh malaikat mangkat dateng kubrane Uryan. Karena memang Nabi Daud saged ngobrol karo jenazah, karo mayit, karo makhluk gaib tekan kuburan. Nabi Daud uluk salam, assalamualaikum. Ternyata Uryan teng kuburan jawab, waalaikumsalam. Sapa? Nyong sapa? Daud. Kok mumpuni?
Jebule kali tahu tengah ajeng niku salah paham. Pancen leres Mbah, kula niki sing lagi ngadeg ngomong nyonge nyong mumpuni. Tapi niki kula lagi praktek dialog antara Nabi Daud karo Urian, ngono kuwi Mbah Sartina. Ning arep dhewe salah banter. Sapa? Nyong. Nyong sapa? Daud. Ya Allah, Raja, sampean kok janur gunung sanget? Kok jenengan seorang raja kersa ziarah teng kuburane kula? Nggih, kula badhe njaluk ngapura. Ya Allah, jenengan boten pantes nyuwun ngapunten kali prajurit kraca model kula. Jenengan boten gadah salah, boten usah nyuwun ngapura. Oh, aku ra ndek salah. Heeh. Oh ya wis aku tak bali, monggo. Akhirnya langsung kundur niku Nabi Daud. Tapi baru 7 langkah dari kuburane Urian disetop karo malaikat. Bu Daud, stop. Ojo gugupan bali sik kowe. Wis jaluk ngapura karo Urian. Wis ye. Di ngapurani? Heeh. Kok iso langsung di ngapurani? Ya iyalah. Wong jarene malah kurang duwe salah. Ya malah gampangnya aku langsung bali. Walawu Daud, sampai kini jaluk ngapura ki sing cetha. Jaluk ngapura kuwi cerita karo sing dijaluki ngapunten. Salah nopo sing pernah digawe? Dosa endi sing dimaksud supaya sing jaluk ngapura ya cetha, sing ngapurani ya ikhlas. Balik meneh. Jaluk ngapura sing tenanan. Yo. Mau angkat malih teng kuburan, uluk salam meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa meneh? Nyong. Nyong sapa? Daud. Loh, kok tawon kemit silite kuning? Mangke niki pamit saniki balik maning. Iya Urian. Aku arep jaluk ngapura karo sampeyan, aku ngomong aja dipenggase. Sepisan aku arepan jujur karo sampeyan. Sampeyan mati kuwi gara-garane aku. Sebab sewektu jenengan urip, aku ki jatuh cinta kepincut karo bojone sampean. Mergo aku ki ora tahan weruh bokonge bojone sampean. Ana bokong kok liwat bar 150 ngono kuwi. Njur aku baru langsung rasane gremet-gremet. Mulane aku njur duwe politike kula. Aku ngerti sampean ki ora duwe ngilmu. Aku ngerti sampean ki bodoh ning sengaja tak lantik dadi jenderal supaya pas ana perang sampean mangkat perang njur mati. Alhamdulillah mati temenanan. Supaya bojone sampean dadi rondo, tenanan dadi rondo, wis tak nikah saniki. Mulane aku jaluk ngapura karo sampean ya Urian. Muga-muga sampean ikhlas ngapunten itu dosane kula karo sampean. Bareng Daud jujur begitu, akhirnya Urian niku ora satu patah kata pun ngucap napa-napa. Jebule Urian teng jero kuburan senajan pun mati piyambake mireng cerita asli mangkele luar biasa. Ngantos kawan dosa dinten Nabi Daud niku teng kene kuburane Urian nangis tanpa henti sampai diriwayataken teng kene kitab Al-Ibris tangisane Nabi Daud alaihissalam malih dados sungai, dados kali sing gemericike banyu mewakili tangisane Nabi Daud alaihissalam sing akhirnya dina ke-40 Nabi Daud menika jur dingendikani karo Urian. Urian ngucap begini, Bu Daud, wis orang nganggo raja-rajaan maning mangkel aku. Sampean ki senajan raja kok kelakuan ora bener, tetep kebenaran harus saya tegakkan. Pancen aku iki wong melarat, aku namung senajan seorang prajurit kelas keroco. Ning aku ki duwe harga diri. Nek sewektu uripku aku ngerti sampean kok arep musik keluargaku, arep ngerebut bojoku, oh tak pacul sik gulumu ning aku. Senajan sampean raja aku prajurit, tapi sampean kok musik keluargaku, lu asik gue santai, lo usik gue bantai. Harga diri, aku wong lanang kok sing jenenge wong wedok niku ageman. Ala apike wong wedok niku tergantung bojo lanang. Nek ngene iki carane mangkel pancen aku. Tapi aku wis terlanjur mati, wis dadi batang ngatang-ngatang ngene iki. Senajan aku mati syahid, aku wis ketemu karo widodari ayu-ayu.
ngungkuli ayune bojoku sing biyen. Maka ya kuwi saiki wis ikhlas. Rono, bojone aku timbat. Tapi sampean ikhlas to, Urian? Ikhlas. Tenan apa ora? Nan. Jare ikhlas kok ngegas-ngegas mangkel aku. Bayangkan Pumpun mati bareng diceritani dosa sing sak benere. Ternyata Urian bin Hanam mangkele luar biasa. Inilah jadi syariat aturan kalau orang minta maaf niku supados criyos kalih sing disuwuni ngapunten dosa pundi sing pernah dilakukan. Lah hari ini ya maaf-maaf wong njaluk ngapura dina riyaya Idul Fitri kan sedaya lepat nyuwun pangapunten. Ya bener sih. Ya nyatane menawi dina riyaya kok cerita dosa napa sing pernah dilakukan kaya kayane malah ra sida bodho. Kepacul arit barang malah langsung mlebu rumah sakit nek cerita sak benere. Mula kenging napa teng sak jawining Idul Fitri silakan panjenengan lek nyuwun ngapunten kanthi jujur dengan orang yang bersangkutan ben dosa-dosane panjenengan diampura karo piyayine ya diampura karo Gusti. Gusti Allah niku Maha Pengampun. Saking berkahe kula panjenengan sedaya lek dadi menungso welas asih Gusti Allah. Gusti Allah ngendikaken tengene hadis qudsi anu ngajinya sampai jam 2 sore kan ya mung takon tok aku. Gusti Allah ngendikaken ya ibadi innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar. Menungso nek sampean gawe salah rino kelawan bengi kok sampean kersa istighfar kanthi temenanan maka dosa-dosane jenengan bakal tak ampurani Allahumma. Setan nggih krungu niku Gusti Allah ngendikan ngaten sing akhire setan krungu begitu setane kelabakan. What is a kelabakan? Kelabakan is ngededer. Saya ngededer ki apa ya cara kene ya? Dalam kejat-kejat. Nah. Kelejat-kelejat. Derajat. Sekedap ngeten nek pingsan kelenger niku kan otak nggak sadar tapi keadaannya ora obah ngoten. Lah nek cara Cilacap kejang-kejang niku ngededer. Kejang-kejang cara mriki klejot-klejot derajat bener nggih bahasane Piyayi Sudimoro Jurang ora mung bahasa Hongkong ki bahasa Italia ono derajat barangan derajat bareng Gusti Allah ngendikaken menungsa innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar sampeyan duwe salah dina kelawan bengi asalkan istighfar tenanan ngapurane nyuwun ngapuntene tenanan tak ampurani dosa-dosane jenengan. Gusti Allah ngendikan begitu setane don derajat ndra barang setane derajat akhirnya ono setan padha rapat ora mung Pak Lurah kali Pak Kadus sing kumis sing jelabet nggone rapat. Setan ra gelem ngalah, setan melu rapat. Setan rapat ngeten, anu bekayu setan. Tak we ngarti ya. Aku ki lek dadi setan ki modale akeh. Nggodha menungso ki sira kanggo sikil-sikil kanggo srameme gegradus keringet banting tulang setengah mati. Entek bondo sak pirang-pirang nggo nggodha menungso kok wingi Gusti Allah ngendikan jare nek menungso istighfar dosa-dosane bakal diampurani karo Gusti Allah. Gampang tenan nek ngene iki carane aku pensiun gasik le dadi setan. Sing akhirnya bareng setan ngucap begitu raja setan keluar. Siapa raja setan? Iblis namanya. Iblis ngucap warga Sudimoro Jurang orang mung Sidimoro tok. Sudimoro dhewe Jurang dhewe tapi Sudimoro karo Jurang Jurang mriki Sudimoro mereka anje Tanjung Sarine kelurahane
Kedawan banget solek. Mriki jurang. Sudimoro. Iblis ngucap, warga jurang Sudimoro. Sudimoro jurang apa jurang Sudimoro? Ceramah dewe mumet dewe. Wargane nyong Sudimoro jurang setan kabeh. Ya kan ki iblis sing lagi ngomong. Lho jenengan warga setan, lah aku rajane malah. Warga Tanjung Sari setan kabeh. Tak wae ngerti ya. Sampai nek dadi setan yo setan temenanan. Jo setan-setanan. Mosomu gara-gara Gusti Allah ngendikan arep ngapurani dosane menungso mergo istighfar kok sampai nek dadi setan imane luntur. Aku ndek ide. Piye carane menungso lek njaluk ngapura karo Allah ben ora ditampa ngapurane? Carane pripun doae raja iblis? Carane ya kuwi taghfara, menungso minta maaf karo tapi taghfara minta maaf tapi pura-pura supaya ngapurane ora di ngapurani karo Gusti Allah. Taghfara minta maaf tapi pura-pura. Pura-pura cara mriki napa? Dalam etok-etok. Nek cara Brebes, Tegal, Pemalang apen-apen. Cilacap onten sing nyebut tomen-tomen. Mriki etok-etok. Tapi nek piyai ngapak kroyang nggen kula nyebute etok-etok. Mriki etok-etok. Lek kemenyek. Nek Cilacap kan cetok etok-etok ngaten. Mriki etok-etok. Lek kemenyek. Tapi panci basane mriki mboten nonton huruf K teng wingking dados etok-etok ngaten. Etok-etok. Taghfara minta maaf tapi etok-etok. Napa onten tiang ibadah etok-etok? Akeh. Termasuk sing ngomong. Lho nggih. Niki niate ceramah jarene ikhlas tapi jebule ngarep-arep amplop. Kan etok-etok. Akeh wong ibadah etok-etok lek nyuwun ngapunten karo Gusti Allah, ya Allah. Kurang apa aku lek dadi wong lanang. Kerja nyambut gawe ya tak lakoni kanggo nyukupi kabeh kebutuhan keluarga, anak dan istri. Apa meneh aku lek dadi wong lanang salat 5 wektu ora ketinggalan. Salat jamaah pasti tak amalkan. Salat Jumat arang-arang. Ya kan seminggu sepisan. Salat Jumat yo arang-arang. Aku yo ahli zikir, yo seneng maca Quran. Tapi kon duwe anak nakal tenan. Wong bapake ahli ibadah kok anakku kaya preman. Dikei duit kon nggo bayar SPP malah nggo bayar gendul. Aku ahli ibadah kok anakku yo nakal. Aku salah opo ya Allah? Nyong dosa opo? Lho kok takon? Aku salah opo? Aku dosa opo? Niku wis kena bujuk rayune setan disebut taghfara, minta maaf tapi etok. Lho kok mawi takon aku salah opo? Sira do mending kuwi salat diparingi ujian. Ana sing salat babar plotas, pengajian ora doyan. Ngomongnya Allah watake Allah sifate Allah senenge padu pamer pelit bedidil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil. Karo tangga ora pernah akur, karo sedulur ya senenge tukaran. Wonten tiyang mriki kados niku. Yo maaf jenengan salat Gusti Allah ora untung. Jenengan ora salat Gusti Allah nggih mboten rugi.
ning kita sholat, kita puasa, kita bayar zakat, kita kelakuane sae disebut lagi sekolah. Kenapa sekolah? Supaya ketika Gusti Allah maringi ujian kita saged garape bener. Nek garape bener ujiane lulus. Dadi wong sholat niku lagi sekolah, puasa Ramadan lagi sekolah. Lho ana wong sholat ora pernah, puasa ya ora pernah dilakoni, kelakuane ala, bareng kena musibah dheweke ngucap, ya Allah aku salah apa dene kok ujiane berat tenan. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Taghfaro minta maaf tapi etok luwih-luwih niki dina riyaya Idul Fitri rikala bodho ngeten niki Masya Allah akeh wong njaluk ngapura tapi etok-etok. Ana wong wedok istri nyuwun ngapunten kali suaminya, Pak ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun pangapunten kula nggene dados tiyang estri nek ana salah-salahe nek kathah lepate nyuwun ngapunten. Nek nyuwun ngapunten kok nek ana salahe nek niku kan barang durung dilakoni, mbok bilih niku barang durung dilakoni. Isine wong lamun kan mbok saumpama jare sapa ibarate jikalau andai kata nek lho nyuwun ngapunten kok nek ana salahe kula nyuwun ngapunten ya mesti jelas ana salahe. Niku nek nyuwun ngapunten kok nek ana salahe njaluk ngapura. Taghfaro minta maaf tapi etok ana sing lebih parah dume ora pernah ketemu, senajan lawas ora ketemu, sekali ketemu dheweke niku ngucap karo koncone, Kang kosong lagi ngucape nek ana salah aku njaluk ngapura niku wis kebujuk setan namanya. Lah kok minta maaf kosong. Jangankan jenengan setan krungu setane yo kaget. Taghfaro minta maaf tapi etok. Mula kena pon Idul Fitri kita niki diajari adab sing sak warna-warnane adab. Nggih pun menika minta maaf pakai aturan keng cerita karo sing disuni ngapunten dosa mana yang dimaksud, dan yang kedua minta maaf niku dengan cara ingkang sae tulusing batin supaya saestu dosane diampura karo Gusti. Sakniki ngomong-ngomong jam pinten? Sakniki jam 9:30. Sakniki 9:30. Ya Allah ki ngapurani matane nyora picek ya. Ditakoni bener-bener ku yo munggah aku mangke niki jam 10 lebih seprapat. Leres nggih? Niki wis jam 12 kurang seprapat. Berarti pun cukup nggih? Dereng cukup. Ya Allah. Dalam dereng ngombe jen matur nuwun alhamdulillah. Jan pengertian banget mung gara-gara wedang ora sida bali aku. 1 2 3 4 5 ya Allah ana sing abang-abangi barang. Niki wedang degan sak klopo kelapane alhamdulillah. Niki insyaallah lek ngombe mangke bakdo maghrib soale. Nggih insyaallah lagi nglakoni tirakat sak wetawis. Kena kula kepingine niku duwe anak jumlahe 12, Bu. Mula mumpung niki tesi legan sak wetawis tak nderek nglakoni poso. Ning kula pun izin kali bojone kula, Bu Sri Hana nggih semanten ugi jenengan nggih ngaten niku Bu Lurah. Bu Lurah ingkang pundi? Menika tiang estri arep nglakoni puasa qadha ataupun puasa sunah, pamit rumiyin kali suami sing wis kagungan suami. Sing rondo ya ora samawi pamit. Nek sing kagungan suami baik niku puasa sunah
ataupun puasa kodok, puasa nyarutang niku pamit rumiyin karo suami. Kaya contoh Pak, kula badhe nyarutang poso, niki badhe poso nyarutang kodok amargi wingi bulan Ramadan niku kula bolong 7 dinten. Loh, wong biasane sampean nek head namung 6 dinten kok niku 7 dinten. Iya Pak, soalnya ketambahan sampean kan wingi lebar suci yang terus jaluk mani sampean Pak. Dadi kudune 6 dadi 7. Sampean ya kudu nyarutang barang. Pramila nek jenengan nyarutang kodok pun ya izin karo suami, kersane barokah sedanten mergo ridone istri tergantung ridone seorang suami. Ridone Gusti Allah ya tergantung ridone bojo lanang karena wis duwe garwa. Sing dereng nggih tetep ridone tanggene, ridone tiang sepuh. Wonten sing dereng nikah mriki? Kathah. Wingking kathah sing jomblo. Golek bojo kapan niki? Oh kapan-kapan, siap cari kapan-kapan. Alhamdulillah niki Pak Dul Khairi kalian Ibu Sri Hana pun dibantu kali warga masyarakat Sudimoro Jurang Kedawan soalnya niki Sudimoro Jurang Tanjung Sari ngawontenaken pengawasan dinten menika. Saestu niki kula nggih mboten ngertos konsepe sakjane niki nek wonten layos tarup niko sing teng mriko kedahe teng mriki kedahe niki apa benten tratak niku tratak kagungane sinten? Oh masyarakat lah kedahe teng mriki tratake nggih Bu nggih lah kok malah tratake teng mriko napa niku segajatan dhewe? Oh mboten. Nggih dalam rangka pengajian ini nggih mungkin kados saya tratak niku wonten mriki sakjane soalnya kena sing paling caket niku kan kedahe ditrataki ben ngajine fokus. Lah kula pun teng mriki ning jenengan kawit tau payunge dingkupno digarke malih ngkupno garke malih ora ketungkul ngaji malah ngingkap-ngingkupno tok. Niki sing marake akhirnya ngajine dadi ora patosa fokus. Akhirnya ya ngapunten ingkang kathah niki ngajine mulai gasik. Pak Lurah dereng pidato sambutan. Soale konsepe Pak Dul Khairi kepingine mumpuni dhisik nembe mangke Pak Lurah njur doa saking Mbah Yai. Ya leres malah niki mumpuni sing ceramah sing berkahi doa mestine Mbah Yai supados napa kita sedanten kaparingan berkah para masai tenggene Tanjung Sari. Allahumma. Inilah kami keluarga besar warga masyarakat Sudimoro Jurang. Pinter toh sakniki aku Sudimoro Tanjung bareng Bu Sri Hana karo Pak Dul Khairi. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Matur nuwun kanthi pengawasan dinten menika kita semata mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, kaparingan dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Khusus kagem Bu Sri Hana kalian Pak Dul Khairi dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah, jadi keluarga ingkang ahlul jannah. Allahumma. Ampun kesesok kondur Cengkarumin sepindah niki tes wonten pidato sambutan saking Bapak Kepala Desa lajeng saking doa penutup dipun imami kalian Romo Kiai. Sumangga saking kawula Pak Dul Khairi Bu Sri Hana matur mbanun sanget wasilah sedekah panjenengan dalam saged derek silaturahim kali warga Tanjung Sari. Ugi matur mbanun sanget Pak Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami. Sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Ampun kondurumin Bu tes wonten rangkaian acara saking kalau sedaya lepatnya kipapunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.